Tepuk tangannya mana, Mbah? Ayo, Mbah. Ya. Aja lu kok sike. Ki malah ngomong nggih support utawa nggih anu. Sepat. Ayo cek iki. Apa? Nyuwara sinom ki ning punuk kene iki lara. Punuk iki kene lho ngawur ae iso. Punuk mburi kene lho. Otot perut itu lho, Pak. Otot perut. Lara. Lah kok iso lara wong padha-padha le nembang lho. Benten, Pak. Kan penuh dengan suara ngetril ngeden ngono kuwi. Wow. Kayak mong sepot kayak ngono ya Allah. 100 nek no. Asle. Itu kan wis dicepaki buduwe iki lho. Wis dicepaki kok gresula. Lah biasane ngono kuwi dipotong kok. Kowe lemu kece karo bose yo. Padake sebelah ae. Tak entuk sawer ora dijaluk jebule amplope suda. Ngapa, Pak? Kon nembang apa? Sakmu apa manut sing anu sik sing alus-alus sik nek awal-awal ini sing alus-alus sike. Sing alus-alus. Batik grinding. Pikirkan lagi. Batik grinding. Aja. Napa, Mbah? Mbah Buyut nika? Kuwi alus nek. Apa? Tembang kangen. Oke, tapi Mbah harus joget bersama saya. Bersama DJ Laras Indonesia, welcome to My channel. My channel. Welcome to. Siki saka Jakarta ya si monitor Mas Ngadinu keh banget sing apa sidane lagune? Sesuai request dari Mbah Putri. ABG di sana. Kok iso ABG iki lho. ABG tua maksudnya. Tembang kangen. Tembang kangen. Nek digarap langgam sike. Ngo sing kedua dangdut. Ya. Joget loh, Bang. Siap. Ya ini semangat ya. Bae semangat es. Gumun aku. Perlu dicontoh lho ngeten iki. Lah iya. Senajan to. Dicontoh piye? Kok iso dicontoh emang ada dicontoh semangate. Senajan to pun sepuh ning semangate ora kalah karo cah enom ngono lho. Nggih, sampeyan ditanggap meneh. Kowe Mbak Compe. Nggih, Mbak. Tanggap dhewe karo beduk. Tanggap karo beduk tok itu tanggapan apa? Badut, Pak. Alhamdulillah. Mbak. Biyen mesti kayak instruktur senam pas nom-nomane kae. Sing ndi? Sing lambi kuning lho. Klambi kuning karo klambi kuwi, sing jilbab biru kuwi. Oh, pasangan dua centil loh ya. Dua centil. Jane Mula nganti sepuh barang ya sehat ya ta? Masih centil, masih cantik ya, Mbak ya. Nggih, sampun, Pak. Nggih, Mbak Nuwun. Salam budaya Mas Kangkong nggih saking Bagus Putu Sragen nggih matur Mbah Nuwun tasih monitor kangen karo suarane ndembiki lek pas anu ke lho apa jenenge ngijing miring lho wah iso apik ngono. Nah iki luwih apike melih ndembik kan medhuk mriko. Aja lumayan malah kali ibu-ibu ale mbak-mbake nika lho. Iso terkesan sakwise Mbah Mentir Sedo ki muncul saka kedung jeruk. Dembik. Mboke dembik. Ya. Ayo, Bik. Nah. Ngadeg kok. Ya ngadeg nek mergo iki nuwun sewu tatanane panggung kuwi nggon gamelan ki rada kedhuwuren. Lah kene iki nggon dalang karo sinden ora enek terape. Dadi sing nonton utawa sing mirsani dadak ngadeg tur nek cedak-cedak malah ora ketok. Lah ngak. Ndah ngak. Terus untuk tahun depan ditata kembali. Nah, supaya luwih bergas. Wong perdana iki. Perdana ya ora apa-apa. Hari jadi desa yo. Aku lagi krungu niki. Iya. Biar hari jadi biasanya kabupaten apa kota. Kata-katanya niku. Yang desa iki nggih nembe niki. Lah iya aku sakjane dadi dalang ditanggap hari jadi desa. Kuwi nembe iki ya. Lah tahu. Biasanya kan bersih dusun ngono niku kathah. Oke. Dan hari jadi mboten.
Ayo Bik ngadeg. Wah, malah kaya wong lempoh kowe. Ayo. Tulungi kene to. Tulungi apa? Kok ngadeg dhewe nyapa? Sayang ora. Ora i? Lah manjamu. Ora kok manja, rumangsamu. Iki nyawamu ki ning aku. Ketok rene. Loh. Bisa ya. Wah, kalah. Harus ngadeg itu tak krengkeng-krengkeng. Kalah karo bae kae lho. Ngadeg tak nyet ta. Lah ya berarti ndumpi kalah sehat ya Cek ya. Kalah sehat. Mergo ya kegedean kelemon. Niki mboten kelemon, Pak. Lah piye ta? Namung mekrok sithik. Iya. Mbok kene semangate kaya ngono, sehat kabeh. Niku ngetes Mas Uncek niku sayang mboten kalih kula. Heeh. Tes ya apa lara mata. Ya kekrek dhewe kowe engko malahan. Anggrit nyelot wengi kok nyelot ngono karo aku. Lah piye witekno? Nyibaya kaya awal-awal mau. Yen awal ketoke ijik lumayan. Sansaya wengi lho. Kuwi sansaya bruwet ngono lho. Bruweti matamu sing bruwet. Matamu dhewe lho. Kok aku piye to kuwi. Niki pripun dawe, pripun dawe, pripun dawe, pripun? Lah iku kangen nggih ngenane aku ketemu karo awakmu lak ning nggon ngopo ngendi ndek iki kae Karanganyar Ngawi ya. Nggih. Kowe nembang apa jenenge kuwi kijing miring kok iso apik kaya ngono. Lah dalah, iki rangan. Nah, kijing miring. Dadi Mula aku kangen pumpung ketemu. Nah, ndek iki aku dikabari karo Pak Lurah Suwarno enten bintang tamune Mas Kangko mbok entembik karo Uncek. Wah. Lah dalah ya ora. Heeh. Seneng aku. seneng Pak Kangko. Iya. Tapi batinmu kok piye ngono to, Mas? Piye to? Kijing miring kok kaya piye ngono lho. Aku kijinge, kowe mayite. Ya ora apa-apa. Iya. Gak apa-apa, malah penak ora sumuk ning jero. Lah kok iso? Lah wong kijinge kok ombo lho, mayite cilik. Mangga. Dwi Laras Indonesia. Iya. Jaluke anu pelok pas Slendro, Bi. Slendro mawon. Slendro, ayo. Heeh, Slendro. Pelok kan nadanya rada tinggi sithik. Nggih. Slendro nyongot. Ah, nyongot. Songo. Songo. Dungjer beda no. Ah, iya. Nggih. Wis arepmu. Dhek ngerti perkara tabuhan pelok Slendro wong ya. Monggo Traing seniman luar biasa kok. riyen bapake nggih dalang, Lah iya. nggih sinden. Domong iya. Lah iya. Saiki kakangne yo dadi tukang mancing. Lah dalah ya apa ora? Lah ora nabur ora yoga mancing jenengane karo. Leres nggih, Karo bedil. nggih nganti ora tau omah niku. Bojone ditinggal terus. Domong iya. Kaya bojomu ya ora. Malah mbok Loh. plakake. Lha masalah iki ndembik ditinggal apa ninggal bojone iki mergo nyambut gawe ngono lho. Beda. Beda nyambut gawe karo murdolan iki beda. Lah dalah leres niku. Heeh. Monggo buka bonang. Ah ya. Anu Mas, engko mandek parian. Yo genah ngono kok. Kowe yo siap-siap lho, Cak. Parian. Kula Ngasah kecerdasan. Sing apik titik iki lho, aja sing lawas sing anyar. iya iya. Aja ngasih wirang lho gini. Ya, Ning ya. Karang Pelem aja ngasih wirang. Heeh. Ah, Kudu apik. iya Heeh, gen ora dibaceti tembang sik, pokoke parian sik kabeh sinden. Lah dalah ya ora. Ah, nyiapke dhewe-dhewe kabeh. sinden parian, yoga parian. Lah dalah. Wah, teko jam 10 sesuk awal. Dawuhe ora ngono, Adik. Ya. Piye neng? Ya kono sih udah parian. Kok ngono piye to? Aku jatahe. Loh. Iki mau dawuhe ngono kon siap-siap sik. Mandek pisan iki dadi aku sik. Iya. Aku Mas Ayo. Sunset. Heeh. Aku lho ya. Alah iya ya, Mbik. Aku lho Mas Sunset. Iso. Aku lho ya. Iya ya. Woi, Wil. Kene Mas. Ojo, Ajak ngono Mas. Oh. Sik. Iya ya, Mbik. Kowe iki kok Diparingke. lah dalah ya apa ora? Abrakan kaya ngono kok mbokoke raiku ki rumangsane ora kemendemen aku. Rumasane iki dinyang 2 yuta ora dikekke lho. Lah ngopo ora mbawa umpamane kowe mati layatan lho ora nek 2 yuta. Sandase Kok ganti ndas. ndas apa truk. Ora. Oke, nggo nubruk ndasmu dhewe. Aja. Rumangsa aku kok. Aja gleleng bengi iki aja gleleng. Lah apa? Modelmu ki lho serapik blas kemaki ram-ram. Lah arep kepiye wong warung model apik ya ora iso. Wis cakahane ngene. Ayo Parian. Aku
Iya. Iya ya. Dalah ya apa ora? Suwekti jenang katul Liyane suwek napa renek? cendek cilik nggo watu ucul. Gah. Mau wis kok liyane. Oh Liyane. liyane. Gur suwak kae lho. Lah nyapa to ya? Kae to nek suwek to. Anu buding mau ya enek. Pelemana lagi warna-warga karang pelem sugih rejeki. Mas Suncek Apa pi? dengaren ora budek to Mas. Ya, ora to. Salah Mas. Kijing iring. Jalari. Jalari. Ya. Ayo. Kowe wis ta? Kula lah. Kowe kok Mas kon dembine le wirang nang ngene iki. Ayo sing sampe dithik lho Mas. Nandur payung. Nandur bayam cah cilik kok nandur bayam iki liyane apa ra iso to ya? Wo parian ora etuk ya. Balik Mas. Nah, Nandur bayam neng tengah sawah. Sawah iso apa? Warga karang pelem berkah barokah. Ayo piye Mas Suncek? kicik mirip. Alah piye Mas Suncek? Piye Mas? Sing mirip. Jalari lelo. Jalari. Lelo. Lelo. Yo. Ayo. Perwakilan Sinden Dwi Jolaras Indonesia. Lah, Salah dalah. satu sapa? Ayo. Iya, bener. Mulai kabeh kok ndak kakean wektu. Anu, Nah. Bu Dwi. Ibu Dwi. Iya, ayo Bu. Ayo Bu. Dwi. Ya, Bu Dwi. Ya. Tuku nongko ning kutha sanan. Mas Kangko bagus tenan. Lah dalah ya ora, lah dalah ya ora. Lho kowe do ora krungu ngendikane Pak anu Ibu Bupati mo to? Oh, nggih. Barangke jek enom ganteng ngono do ora trimo to aku delok ning ganteng ora trimo. Ganteng yo gagah tur ideng. Lah dalah kuwi nek cara nggonmu. Iya. Monggo Ibu Dwi. Bu Dwi Ya. terus Iki mecet. tentang Mas Kangko. Ayo injil dong. Nggih. Ya, tentang dalange. Oh, ngono lho. Oh, ngono kene pakai kowe anggere anu. Mangan sekelawe tempe, Pak Kangko wis ra kuat suwe. Kewirangan bengi iki Pak Kangko. Ala kewirangan. Ya. Kowe aja kleru tampa ora kuat suwe iki ora suwe ngopo. Lagi Lagi napa lho? Eh? Mboten suwe. Napa to, Bu? kenapa nih Ibu Dwi? Saiki wis ora kuat suwe to? Eh? Suwe napa to niku? Yo. Yo takono karo sing nembang. Lah dalah. Wong- Napa Ibu Dwi? Napa, Bu? Nah. Mun ndarani apa jenenge iki? Epilepsi. Darane napa? Oh, epilepsi apa? Darani napa? Ndarani ora betah suwi ngono lho. Wong nyatane yo lek aku ngenteni setengah jam kok. Lah dalah, ya ora. Omongane kok ora nenggon lambe kok karo ning ati ra padha. Lah iki Wis padu ning panggung. ora mungkin kok butuhi karo Mas Kangkok padu ya ora mungkin. Ora mungkin. Ora tahu padu, ora nek kok krungu. Butuhi karoan Pak Kangkok kok padu wis ora mungkin. Ya ora mungkin krungu. Dirahasiakan. Ya tetep ora mungkin krungu. Mungkin Kok krungu kok ado soal ngawur iki. wae lho. Makane kan ora mungkin krungu, aku yo urung tau krungu lho. Bahagia selalu pokoknya. Amin. Pokoke ya ayem kan. Ayem tentrem nek niku saestu. Keluargane Pak Kangko dan Amin. Ibu. Iki sekali-kali dipinangkani iki. Napa niku? Mas Ngadino iki pendak malam utawa setiap bengi iki mesti melek tur nganti ngebyar. Nggih. Nyuwun Mas Uncek duet lagunipun manis Mas Kangko nggih. Lah dalah, ya ora. Pak Ngadino. Heeh Ngadino. Bekasi. Pondok Ungu Bekasi. Kowe ngerti ta wisan piyayine? Sampun. Aku nate ketemu kelawan Pak Ngadino ki ana ing Marrakas Square. Ana ing Bekasi. Oh nggih. Nggih. Niku selalu setiap malam mesti memantau. Bu enek siaran langsung dalang-dalang sapa-sapa ora gelem nonton, ora gelem mirsani kecuali Dwi Jolaras Indonesia.
sebuah penghargaan. Nggih, penggemar sejati ngoten. Luar biasa. Alhamdulillah. Ya ngersake lelagon nggih dicaos Manis. to. Lah nggih, mesane. Manis. Iya. Manis. Wah, jan. Iki rada dhuwur iki nadane. Pelok barang. Pelok barang. Pelok. Ya, pelok barang. Ya, karo Mbok Endemik sing disuwun. Coba. Ya. Manis. Karo uncek kok iso klop meneh Mbik, Mbik. Kali niki, lagi rangan niku jwadol jane mungsuh lho jane kali kula niku. Apa iya? Lah. Gara-garane mong seneng kali kula tolak. Alah, adek eram. Beda keyakinan. Kula ngerti cilikane niki kian kok. Apa iya? Alah lah cilikane sing nyewok iki Lah, kula. Saiki mau nyamah ae kok. Kok nyama saiki pamon nyewoki apa ya geduk ndek Jal. Ya kena ora. Ora cakep tanganmu. Aku bayang ya. Lho pikiranmu barongan kok. Aku ngono kuwi. Wis, Ya, Pak. ates sok gawe lega. Nek kuwi tenan Mas Senja. Nggone dawuh saking Pak Ngadino, Pak Ngadino. Bekasi. Nggih. Lah saiki ganti minangkani Pak Yanto Jedor. Kok Jedor. Cok, Pak Yanto. Prokol. Yanto prokol. Kok iso jedor to? Lah ya bar ngombe prokol terus nabuh Jedor. Lah dalah. Nggih. Sing disuwun selendang biru. Nah, iki sing selendang biru sing endi iki? Pak Yanto, sing putih Pak Yanto, selendang biru sing kedates ma aku. Mboten nek biasane Mas Yanto prokol niku ngersakne dangdut biasane ngoten. Oh, ngono. Nggih. Sing Soale remene ngoten. Oh, Nek iya, campur oke. sari ngoten lho. Sampean nganti apal ya? Nang apal nggih. Ya selendang biru anu berarti dangdut ya berarti. Coba Nggih. digarap kali anu nggih, kali gamelan nggih. Ana Dita karo anu, karo sapa jenenge kuwi Wiwi Irnawati. Mbak Dita kali Mbak Wiwi. Ya. mangga. Monggo. Selagine isih iso dicunggah Nggih. digarap karo gamelan ya nganggo gamelan. Nggih. Mergo iki ora enek musike. Nah, yo. Tak kira kanca-kanca iso. Iso. Wow, wong para penabis sing nom-nom kok ya. Iya. Sing nom-nom profesional. Sekatan. Iya. Rada rene Mbak Wiwi. Rada mriki. Nggih. Rada mriku ndak kok kena kelingan cagak. Wiwi saka Madiun saiki wis gawe omah nang Karanganyar. Wis KTP-mu wis pindah Karanganyar ya, Wi ya? Sampun. Lek Dita KTP-ne wis pindah Sragen. Nggih, Pak. Wah, wis. Tidak Karanganyar to Mbak Wiwi? Nggih, wis Putih Karanganyare. celep. Oh, celep. Ning celep Karanganyar kono ora celep kene. Kene iki Jaten. celep Jaten, nek kene iki celep Kedawung. Heeh. Dadi beda. Ning Cakala Mangsa ki ana sejarahe dhewe-dhewe. Mula dijenengi celep mergo mbiyen ki sapa sing Mbah Reksa kene pertama kali biayi kene Mbah Sedo. Iki klelep ana kono dijenengke celep. Celep. Nek Dita asline saka Banyuwangi, Jawa Timur Poncot paling etan dhewe, cedhak Alas Purwo. Nah, sing pindah ning Sragen. Mula kok ketok swanger. Aja macam-macam karo Dita. Mboten kok, Mbak. Diseni radio mbuh. Malah apik iso joget terus ae. Radione ora sedeng niku. Dikake Walkman wae. Lah aku ki wong lawas mula omong aku ya lawas. Walkman tahun pinten to, Pak? Walkman ki tip cilik sing sak kaset tok. Kuwi nggih ngrekami ning ngendi-ngendi kuwi. Tahun 90. Tahun 90-an. Nah, kula SD niku. Oh, aku wis SMP. SMP apa SMP? SMP. Aku angger ndelok wayang nyusul Pak Anom Surata ki sanguku ya Walkman kuwi. Kowe wis lahir ya cek, wis mebar aku ya cek ya. Karo kaset kosong ngono. Heeh, tuku kaset kosong terus nggawa Walkman kuwi. Lah, lek nonton ning cedhake nggon sound system, angger Pak Anom suluk tak rekam cekrek ngono kae. Dadi aku sak raketang sithik ya iso nirokne Pak Anom Surata. Nah. Sing pripun? Hah? Sing pripun? Rone sepira Mas? Mas anu. Mas anu apa jenenge? Ro gede. Nembang tengara mundur. Ya iso. Mboten digunakake to niku jenengan. Iso.
seweng utuh wonten niku terus wonten. Ngene iki terus jebol telakku ngawur. Mung sak anu tok. Ya. Ya, kaya ngapa selendang anu apa? Selendang biru. Biru. Nah, dadi rezekine dhewe-dhewe, Cak. Arep nerokno suwanane Pak Anom Surata. Kuwi lek rezekine ora padha ya ora iso kaya Pak Anom Surata, ya ta? Betul, usahane padha ning rezekine beda. Beda. Padha-padha lek dadi dalang, nek rezekine beda ya ora iso kon padha. Padha-padha dagelan. Kuwi rezekine ya beda-beda. MC nggih beda. Beda. Kayak ya MC kayak rezekine ya. Sapa? Nika lali jenenge niku rezekine. Lah iya. Yo. Nah, elok wis. Iya. Senajan to iki biasane garape iki nggo musik, ning garap gamelan nggih elok jos luar biasa. Nuwune dawuh saking Pak Yanto Prokol. Ah, iki ya wis WA karo aku lho. Pripun WA-nipun? Suwun Mas Dwijo Kangko mugi sehat selalu lancar. Oh nggih. Amin amin amin. Tak kira lek njaluk nomor rekening arep transfer. Nggih. Pak, Apa? ngapunten niki tesih wonten pundutan wau. Apa? Kapilut. Kapilut karo apa mesthake mau apa? Kangen ning ati wau. Iki kapilut nuwune dawuh Pak Paiman. Pak Paiman sapa? Paiman Jayapura ugi Pak Paiman mriki wau. Wah, enak to kene Paiman. Nggih enten yang mboten percaya nggih mang padosi kakane mriko to. Padoke Pak RT. Heeh. Yo, Mayang ya. Mbak Mayang. Oh, Chandra Gigong. Yo. Ayo Mayang, apa sing kapilut apa sing kangen ing ati monggo. Wong kabeh yo pamundhut. Kangen ning ati, Pak. Kangen ing ati ya. Ning ati. Iya, ana sing nyuwun lagon Lintang Asmara. Lintang Asmara wis diaturke mereng to? Dereng. Oh, engko Chandra ku. Dereng-dereng nggih. Hitung. Ya. Coba kaya apa? Kangen nanti duet to? Nggih. Karo kowe. Ki ambak jane nggih saged jane. Iya. Ken sing nyender sene den senengane kangen ning ati. Lek Maridin ta. Mesem. Heeh, sing nembang pokoke ora mayang ora. Oh. Ora wis. Pokoke mayang kowe kuduan. Era mayang pateni jare. Nah iya. Tenan kok, pancen lek kadung fanatik iki wis ora kena diowah-owah. Nek sound system tukang sound bandi kuwi senengane ya mayang. Ya. Yo coba kaya ngapa diaturke kangen ning ati. Garap anu seragenan. Yo. Karek sak glintir Mas Uncak. Nggih. Sindene sing urung ngadeg. Nah. Ya kuwi Nduk Chandra Ayu Waryani. Ya. Musuh abadimu di Dwijo Laras Indonesia. Sing diantar dhewe suara. Heeh. Anggal petuk meni gelut. Ya. Chan. Yo yo. Lagunipun Iki ono sing nyuwun Lintang Asmara ki mau ono. Oh, nggih. Katur Mas Tarno Tania Jaya masih setia di channel Dalang Kangko Asli Vlog. Anu TikTok. Vlog. Wah, kalian YouTube dhisik. Heeh, iya. Nek ana apa pun keblokir to sene. Ora aman kae. YouTube kuwi enak 5 urip kabeh kok. Wah, mlaku terus nih. Ora duwe sikil kok mlaku. Rasa ditutup nih. Rasa esuk wis. Nek sore cik rame lek sore. Iki gara-gara. Wis esuk ah. Iya. Wis esuk. Esuk rasane. Lintang Asmara ya Mas Uda. Lintang Asmara. Ya wis gelem ora gelem duwete wis karo kuwi Chan. Ya wis lah. Anane ya, Pak. Heeh, nenge kuwi kok. Ya walaupun setugel ning suarane wutuh, Pak. Utuh. Suarane tetep banter kok luar biasa. Yen kowe ketoke gelo ya karo iki telu iki kan miliar Ora dhewe. marah. Ora kok ngono ketoke duet karo aku ketok gelo lho. Ora. Miliar telu iki. Ora. Mas Bowo, Mas Biwi karo Mas Buwu. Ya senenge kowe ya kowe kok. Karo sampean aja yang imoe. Lah iya. Wong sak dunia iki lanange iki uncek tok Chandra ya gelem mesti kok. Ya genah Lah enek iya. iki tok. Kurang mesti lah. Ya ora mesti. Ora enek saingane kok. Ya. Coba Lintang Asmara, ya Cah. Yo nggigong, yuk. Kembali ke Slendro. Nah. Matur nuwun ya Mas Uncak, mbok ing nembi. Sami-sami.
Ah, kula tak nutukne lakon. Monggo monggo. Yen ana kekurangan lan klera-klerinu diagung mangaksaminipun. Dawasane sami. Nggih. Ya, Truk, Kailundara Janaka nembe ngobrol karo Bapak Semar